Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'dah. Sadatinal ulama'il afadil wa habaibanal a'izzah, wonten pangarsanipun poro alim, poro kiai, sesepuh dalah pini sepuh ingkang dahat kinabekten, al-akhos nakhusul akhos, wonten pangarsanipun akhinal karim al-mukarram Bapak Kiai Haji Najib Taslim, ingkang kawula mulyakaken, panjenenganipun Bapak Kiai Fathul Muin, ugi ingkang kawula mulyakaken dalah para kiai, tokoh masyarakat, sesepuh pepunden ingkang boten waget dalam sebat asmo karimipun setunggal bopo setunggalipun, ananging saestu-estu boten ngirangi raos hormat lan takzim dalam dumateng panjenenganipun sedaya. Priyagen pangemban pangembating projo wonten ing tlatah melereng desa Kemiri, panjenenganipun Bapak Lurah dalas doyo perangkat-perangkatanipun ingkang fa insya Allah kita derei punopo ingkang dados program-programipun. Jajaran kepengurusan Jam'iyah Nahdlatul Ulama Syuriyatan au Tanfidziyatan, sedaya ingkang kawula hormati, jajaran panitia pengajian akbar dalam rangka halal bihalal yang diprakarsai oleh remaja Karang Taruna, apa jenenge Kang? Sasmegan. Satuan generasi. Oh. Jenengane kok angel temen to, Kang? Sedaya ingkang kawula banggaaken. Mboten kata luben dumateng pengiring pengajian ingkang tansah ngegrengaken pawiwahan wonten ing siang sonten menika, noninjih grup Qasidah Orjen Tunggal, napa jenengane, Mbak? Hah? Riyangka. Niki grup saka ndi to? Saking mriki. Berarti grup Jogja. Jujuk saja. Nek grup Jogja niku biasane Bali cok disangoni apa Rabu? Sangoni. Sangoni selamat. Ingkang tansah cina keting mana? Kaya tukang kendangi kadek mangan kue. Mpun telas. Nek entek yo kendangi krikiti kue. Guyon nggih, Kang?
Sedaya ingkang tansah cinaketing manah Bapak Ibu para rawuh ahli ngaji, ahli ibadah, ahli swarga. Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kawula mulyakaken saderengipun dalem matur kathah makathah. Monggo pengaosan siang menika kita bikak mawi waosan sholawat. Mugi-mugi barokai sholawat, manfaati sholawat, kempal kita sedaya pikantuk barokah syafaati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sholawati sing gampang-gampang mawon ya Kang ya. Judule sholawat Jibril. Monggo. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu sallam monggo sareng sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad Nabi Muhammad sing mau ndereke sholawatan tak dongake rejekine lancar, cah nom-nom oleh bojo ayu,
Ibu-ibu cepet tindak umroh. Bapak-bapak kreditane rampung. Allahumma ning sing meneng mawon, etok-etok ngantuk, etok-etok ndingkluk, tekluk ya padha rezekine lancar. Allahumma seru banget le muni amin. Sampeyan le semangat ki mergo ndelok kiyaine apa ndelok sing kacamataan ki. Bapak ibu ingkang kawula mulyakaken, ana sing omong burike, nyong gelem kae. Sampeyan gelem kene sing ra gelem kok ndarat. Niki pengajian dalam rangka halal bihalal. Halal bihalal niki nek diwaca kaya arab-arabo, Mbah. Tapi janjane halal bihalal niku asline bahasa Indonesia. Napa to halal bihalal niku? Cara kamus besar bahasa Indonesia niku ngendikake sing diarani halal bihalal kuwi saling memaafkan, bersilaturahim setelah bulan suci Ramadan. Niku diarani halal bihalal. Mula sak sampune awak dhewe niki nglakoni poso bulan suci Ramadan. Ki sing rawuh ndak ya do poso kabeh wingi kan. Kayane ana sing bolong barang ya. Nyong poso ning poso luhur. Ana sing meneh muni nyong poso manuk kodha. Esuk-esuk madha. Sak sampune awak dhewe poso, sak sampune traweh, sak sampune tadarus, njuk dipungkasi bayar zakat. Muga-muga posone dhewe Mbah cocok karo sing didhawuhke Kanjeng Nabi, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Muga-muga ledo poso ditampa karo Gusti Allah sehingga dosane kula njenengan di ngapura. Allahumma amin. Ning ya kuwe Kang sing di ngapura lantaran poso, sing di ngapura lantaran traweh, sing di ngapura lantaran tadarus kuwi dosa sing langsung karo Gusti Allah. Dosa sing hablum minallah. Dosa sing langsung kali Gusti Allah. Ning dosa kali sak padha-padha menungso. Dosa karo bapak karo ibu. Tumrape cah nom-nom dosa karo ayam. Ngerti ayam ora, Kak? Ora ngerti karo ayam. Wah, sampean jan rapate Indonesia kok ya. Karo ayam ora ngerti. Nek Mbak Biduan ngertos ayam, Mbak. Mboten ngertos. Mosok ora ngerti karo ayam. Oh, mboten gadah. Dereng gadah ayam? Tenane, Mbak. Niko kantun milih mon, Mbak. Wah, kaya do pating pringis nang ngono kuwi. Masyaallah. Napa sing wingking-wingking niko, Mbak? Ki kayane kakean utang nek kae wong kae. Mesti nek kae. Ben dino ditagihi. Masyaallah. Asmane sinten, Mbak? Jangan, Mbak. Namanya siapa? Vita. Yang sebelah namanya siapa?
Jain. Jain. Oh, pelaminan. Masya Allah. Vita. Eh, sopo jenenge mau? Jain. Angel banget jenengane kok. Cawe doke jenengane iki yo Mariati barang kuwe kok. Cawe. Masya Allah. Lanjut nggih. Tapi dosa karo sak padha-padha menungso niku, Mbak. Gusti Allah dereng kersa paring pangapura sehingga menungso karo menungso niki ketemuan kepethuk gathuk ikrar njuk ngapuran-ngapuranan. Sak sampune ngapuran-ngapuranan baru magfirahe Gusti Allah niku mandhap, Pak. Sak sampune ngapuran-ngapuranan ujung-ujungan baru maghfirah pangampunane Gusti Allah mandhap, alhamdulillah. Mula sakwise do badan ujung-ujungan ngapuran-ngapuranan awak dhewe terus lulus orang gowo dosa babar pisan, alhamdulillah. Kulo tak nyumbang lagu oleh ora, Mbak? Oleh nggih. Kulo senengane lagu niku nggon Roma Irama. Kulo paling seneng lagu niku judule Menunggu. Ayo kalau-kalau duet karo Mbak sapa, Mbak niki? Mbak Vita. Vita. Kalau tak duit karo Mbak Vita sampean aja cemburu ya, Kang. Ya ki maklum wajar nasib kiai ro tukang ngarit ya kok ngono kuwe. Guyon, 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 guyon. Ayo, menunggu. Luweh kok, Jo. Lama aku menunggu untuk
sallallahu Nabi Muhammad. Penak boten Pak Lurah suarane kula. Penak Pak, kula juara nyanyi tingkat RT, Pak. Mbak biduan nyanyi menunggu kok dadak buka HP barang apa? Orang apal, kalah Rukiyah, iya we apal. Masya Allah. Panitia, di panitia, niki. Ki aku ora digawe kopi susu po. Sampe wong panitia ora modal. Sopo, sopo sing muni susune meje dhewe ngono kae. Wah, tobat wong kene jenengan kok. Sholawat Nabi Muhammad. Ngaos riyen nggih, Mbak. Niki halal bihalal. Mula awak dhewe wong NU niku kudu paham sejarah. Sejarahe halal bi halal. Mula bukane halal bi halal niku Pak Lurah. Rumiyin taun 1948. Semenjak Indonesia merdeka berumur 3 tahun, wekdal semanten masyarakat Indonesia niku tasih congkrah. Masyarakate durung rukun, masyarakate tasih semrawut, gontok-gontokan yang tidak berkesudahan. Nyatane teng Jakarta niko ono jenengane Mbah Karto Suwiryo. Sopo bu? Mbah Karto Suwiryo. Karto Suwiryo salah setunggalipun komandan DITII. Usul karo Bung Karno. Bung Karno, niki Indonesia merdeka, niki lak sing melu perang, sing melu berjuang, niki lak oke-oke wong Islam. Mula kanggo penghargaan buat orang Islam sing do melu berjuang, Indonesia dadekke negara Islam mawon. Wektu semono Bung Karno arak gelem, pun ajeng gelem. Wah iya ya Mbah Karto, karang sing do melu perang, sing do melu jihad, kuwi akeh-akeh wong Islam. Bener sampean, ayo do digawe negara Islam wae Indonesia. Basa mboten ledangu, Mbah. Saking Sulawesi nika wong do demo. Demo karo Bung Karno, Bung Karno. Nek Indonesia kok arep digawe negara Islam, Sulawesi siap keluar dari Indonesia, arak gawe negara Kristen Sulawesi mau keluar saking Indonesia. Ora let suwe meneh wong Bali do demo karo Bung Karno, Bung Karno. Nek Indonesia kok arep digawe negara Islam, Bali siap keluar dari Indonesia, membuat negara Hindu Bali. Akhirnya Bung Karno niku nyawang ngoten niku galau, Pak. Galau niku nek cara basa kandangan niki gegana, gelisah, galau, merana. Cara cah nom-nom melereng andilau, antara dilema dan galau. Wektu semono Bung Karno niku mumet kaya Pak Lurah iki umpama wargane do congkrah do glut karepe dhewe sampean lesari tenang mboten Pak Lurah? Mboten tenang. Napa malih Bung Karno yang kekuasaannya sak Indonesia mumet ngerti wargane do congkrah do gontok-gontokan do glut karepe dhewe. Akhiripun Bung Karno sowan Mbah Wahab Hasbullah. Mbah Wahab Hasbullah niki setunggalipun kiai yang menjadi salah satu pendiri Jam'iyah Nahdlatul Ulama.
Soan Mbah Wahab wonten napa Pak Presiden Sukarno? Indonesia niki nembe merdeka mawon yai. Nggih dos pundi? Ning kok masyarakate tasih congkrah yai. Lah sabab. Sababe ting Jakarta nika wong-wong sing do berjuang merdekake Indonesia do kepengin gawe negara Islam. Tapi sementara wong Sulawesi, wong Bali yang basicnya bukan orang Islam kepingin gawe negara dhewe, ana sing arak gawe negara Kristen, ana sing arak gawe negara Hindu. Lajeng dos pundi niki Mbah Wahab nyuwun kauninganipun, nyuwun solusinipun. Soale nek Sulawesi Mbah Wahab kok sampai medal saking Indonesia, Indonesia niku miskin yai. Sebab batu bara, minyak, gas, nikel niku wonten teng Sulawesi. Nek ngantos Sulawesi medal, metal saking Indonesia, miskin Indonesia niki yai. Nggih. Sami mawon kalih Bali kiai. Bali kok sampai medal saking Indonesia, miskin Indonesia niku yai. Sebab visa terbesar Republik Indonesia niku ontene ning Bali. Nyatane Bali dokeh turis-turis to kan. Wis cok dodolan ring Bali ora iki. Wis tau ndelok turis-turis sing do meme pupu kae. Tenane pan pun boso iuran ra gelem bayar. Masya Allah. Nek sampai lepas Sulawesi, lepas Bali, Indonesia miskin yai. Ala jeng dos pundi. Badhe nyuwun solusi, dos pundi carane Indonesia niki bersatu padu, bersatu kompak, guyub rukun. Lajeng Mbah Wahab niku gawe usulan. Ngeten mawon Bung Karno, jenengan kumpulke wong-wong penggede Indonesia, wong Sulawesi dundang, wong Bali dundang teng Istana Negara, gawe ake silaturahim kenegaraan diparingi judul halal bi halal. Oh, dadi halal bi halal iki murni gaweane Kiai Jawa, Mbak. Halal bihalal niki murni gaweane Kiai Nahdlatul Ulama. Masya Allah. Saking pintere Mbah Wahab, hasbullah niku ngarang lagu sing judule Yalal Waton. Jenengan do apal kabeh to niku? Yalal waton, yalal waton, yalal waton, hubbul waton minal iman. Lagu Yalal Waton niko jebule pengarange asmane Mbah Wahab hasbullah. Mula sampeyane aja cilik ati, bune ana kiai kok seneng nyanyi karo biduan, aja cilik ati. Wong gek Mbah Wahab hasbullah ngarang lagu tak kandhani. Aja njuk terus ana kiai pengajian kok nyanyi, wah kurang pengalaman sampeyan. Loh, Mbah Wahab hasbullah kurang kiai apane, Pak? Mbah Wahab hasbullah pendiri Jamiah Nahdlatul Ulama. Ora trimo nyanyi, ngarang lagu. Oh, kuwi ana kiai nyanyi kok. Wah, kiai sesat. Kiai kok nyanyi. Aku batin kiai domongke nyanyi ya jidor. Luweh. Masya Allah. Niki sejarah halal bi halal. Mula alhamdulillah awak dhewe niki do nderekke kiai do dados kader-kader Jamiah Nahdlatul Ulama. Alhamdulillah, muga-muga lestari lestantun ila yaumil kiamah. Allahumma amin. Yuk nyanyi meneh yuk. Nyanyi meneh kok yo wong kiai NU kok. Lagune Kerinduan. Sampeyan goyang nggih ngopo to? Arep melu ngriwangi nyanyi kok, Kang. Lagune Kerinduan. Kalau yang tadi yang ikut duet dengan saya kan Mbak Vita, karo sekarang Mbak Yaji ini. Oh, Mbak Jaim. Ready to, Mbak?
kolo-kolo duit karo kiai gaul, kiai ganteng, Mbak. Kerinduan. Bar pengajian ya. Jadi ini ono grup dangdut orjen tunggal ini aja dianggurke. Misake. Wong wis berjajar-jajar rapi klambine yo apik-apik, orjene yo anyar. Ning kayane jeutang yo. Nggih. Ah tenan pancen.
Ojo dianggurke, diguyupi, do nyumbang lagu supaya ni seneng. Nggih mboten? Cara ni guyupi ngono Pak Lurah. Nek dianggurke niki misalke sing do dandan. Niki le dandan macak niku ngasek seminggu le dandan macak niku. Misalake nek dianggurke nggih mboten? Ngaji malih nggih. Karo ngenteni kopi susu. Wis tak sindar sindirit mau kok ya digawe-gawe akeh to wong kene iki. Apa wong kene iki ora patek pengalaman panitia iki? Ngundang kiai Temanggung niku kang tak kandhani sampean. Ana suguhan wajibe. Siji kopi, loro susu. Kuwi suguhan wajib, Mbak. Arek gaweke ora iki? Ora gawe medun saiki lho aku. Wah, kaya rono-rono arah apa kaya. Eta tok mlayu jenera ngising. Masya Allah. Kula nate ngaji niku teng daerah Bandungan. Ngerti Bandungan? Sing akeh gembus-gembuse kae. Nang pinggir hotel nganake pengajian muludan. Begitu kula ngaji oleh setengah jam, Mbah. Panitiae munggah. Ngono kuwi. Nggawa wedang loro, siji putihan, siji teh. Langsung tak gasaki wong Kiai Temanggung, Kiai Wanen. Ya apa ora kan? Apa wong Bandungan iki nek ngundang kiai ra patek pengalaman kok ngene iki? Hados pundi to, Gus? Asuguhane kok tok ming loro, teh karo putihan. Hados pundi to? Ngundang kiai Temanggung iki kudu ana kopi susune. Oh, nggih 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 nggih. Ora let suwe, mbruh panitia niki serik po gething po priye kan? Saka mburinan kono kuwi ana wong wedok buwadine gedhi banget. Mlaku ring ngarep mak telerap, mak telerap, mak telerap. Wah, jan gede banget, Kang. Sirae gede, mripate gede, irunge gede, cangkeme gede, gulune gede, udele. Tengahe tak lewati wong saru. Ya ana jana-jana kok ngene nyamari. Masya Allah. Boso munggah panggung, wah lewat tundagang panggung, panggung kaya ora orek, Bu. Saking gedhene bodine wong nika wau. Boso tekan pinggiran nggawa gelas kopi susu gedhi banget. Nawake, "Nggo Gus niki kopi susune monggo jenengan unjuk." Ha gandeng sing ngeterake wong wedok lak aku rada ngeres to, Kang. Aku omong, "Mbak, sing ditawake iki kopi susu sing iki apa sing kuwe?" Masuk Pak Eko. Wah, sing ngundang cah nom-nom kok ya. Iki do urunan piro to iki? Do urunan piro sampeyan? Ki aku rene iki cetha ora to amplope iki ya? Ning sawerane, Masya Allah. Pengalaman hidup. Ngaji malih teng daerah Tretep Pak Lurah. Niki ngomong rada guyon-guyon sithik nggih. Nang daerah Tretep ngaji meneh Kang, ning Tretep endi rata omongake ndak diparani lho sampeyan. Ngaji teng Tretep kula pun munggah panggung ana setengah jam panitia munggah. Nggawa wedang putihang karo teh. Tak gasaki meneh wong Kiai Wanen. Kiai saka Kandhangan. Bolone wis sopir-sopir. Wanen. Paelo barang itu. Lak sopir-sopir lak bolone. Wanen. Ngundang kiai nyuguh kiai kok sak karepe dik. Bu wedi kok. Kok teko tenan to, Bu? Masya Allah. Nggih, Bu. Ngapunten lho, Bu Guyon. Ha iki padha gedene karo sing nang Bandungan kae. Masya Allah. Aduh.
repot. Nek kiai iki nek jalukan kok jan oleang banget ya. Nah, samarin kok kiai iki nglanyung jaluk rondo, no munggah rondo. Masya Allah. Napa? Nono? Ono? Sing di, sing di. Paelo. Ane paelo kae wis ngalim kae. Pun, kula ngaji ting daerah Tretep. Kula munggah oleh setengah jam digaweake tok mingku tiang kali nopo teh tok. Tak gasai panitiane kang sampean kudu pengalaman yang ngundang ngaji Kiai Temanggung kudu ana kopi susune. Tenan digaweke ro panitia itik-itik-itik nggawa kopi susu. Gelase apik, lepeke yo apik ora kaya ngene iki. Wah, tak ombe susune enak. Tak ombe kopine enak. Enak kabeh. Loro kok ya. Wah, nggih. Sampeyan siji. Mbak Biduan ngopi mboten? Mboten. Ke tukang orjen. Tukang orjen sing ngiji utang kowe. Ah ngopi apa ora? Oh nggih, sing susu saking ibu, sing kopi saka bapak. Oh sing ibu, nggih. Saka bapak. Sampeyan kepengin sing ibu apa bapak? Ayo pundut siji, nggih, siap. Nggih. Kiai iki awe yang koyo ngene iki laris. Sallallahu Nabi Muhammad. Tak ombe kopine enak, tak ombe susune enak. Bali ngaji biasane to Kang, biasane bali ngaji kuwi kiai lak ya cok diamplopi to. Biasane mbok nek nang kene iki ra biasa kayane. Luar biasa. Di amplopi tekan mobil amplopi tak buka biak tak hitung kok isine siji loro telu kok ora wis-wis boso tak hitung ora genep kelong 50.000 aku kiai wanen tak bel panitiane heh panitia sampeyan ngamplopi kiai kok malah longi 50.000 sing 50.000 nang ndi dibual siro panitiane nyun ngapunten Gus sing 50.000 damel tumbas kopi susu aku buatin DE pancen sikak tenan po guyon nggih guyon guyon nggih Pak ya guyon nggih Bu nggih guyon nggih Mbak Masya Allah pengalaman hidup pun niki halal bihalal. Mula ayo semangat halal bihalal niki kita ginakaken media silaturahim ngatah-ngatahaken silaturahim antar keluarga, antar sedulur, antar warga masyarakat. Amin Allahumma amin. Kanjeng Nabi dawuh setunggalipun hadis man arada ayubsan talahu fi rizqihi wa yunsha lahu fi atharihi falyasil falyasil rahimahu. Sing sapa wonge kepingin rejekine lancar Allahumma sing sapa wonge kepingin umure panjang Allahumma cara Kanjeng Nabi fal yasil rahimah kondo ngokeh ngokeh hake sing do silaturahim nepung sanak sedulur niki dawuhe Kanjeng Nabi
Hadis niki Pak Lurah coro dimaknani goblok-goblokan mawon. Nyambung Pak. Sing sapa wonge kepengin rezekine lancar, sampeyan selamat dina bodho iki rasah masak Bu. Rasah masak teko dolan nang sedulure kandangan, nang kono mesti madang. Ya ora Bu? Sedina nang kandangan pindah sedulur kaloran, nang kono ya mesti madang. Ya ora Pak? Sedina nang kaloran pindah nang sedulur tembara, nang tembara ya madang. Seminggu berturut-turut dolan nang kon sedulur mesti madang. Sapa sing mbadokno kowe? Madang wae. Oalah jebulane kapan seneng silaturahim, rezekine lancar. Allahumma termasuk aku kang seko kandangan tekan kini ki silaturahim. Engko mulih ya mesti nananina kok yo. Wong silaturahim Allahumma amin. Jur sing sapa wonge kepengin dawa umure ya kon ngakeh-ngakeh kile silaturahim. Mula nek dimaknani goblok-goblokan niku ngene kan. Wong niku janji silaturahim. Wong niku janji dina bodho gelem badan, gelem dolan nanggon sanak sedulur, mesti wonge urip, mesti kowe. Mesti Bu. Wong iki janji silaturahim, janji badan, mesti wonge urip, mesti kowe. Aku ora tau tumon nang mlereng ngene iki ana mayit kok yo badan. Ora tau tumon. Mesti urip. Niki nandhakaken kapan wong gelem silaturahim umure panjang. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sing terakhir delok jam dhisik ah. Wah wis jam setengah enam ya wisan. Lanjut mboten? Loncat lanjut gorokan jebrak ya. Siap. Ye kopi susu tenan ge, Mbak ampun kepingin ge Mbak. Anu ge wis duwe ya. Neng yo rak lakon tu ngomingon dewi to, mosok mak perucut terus lep. Sampai raki wis lower jenengan ge, sampai raki jengene ge, plung ge. Wah, Pak kita nom nom ajek geger ge Pak. Tenan ki ajek geger ki. Pun sing terakhir. Semangat halal bihalal awak dhewe mangyu bahagia. Kanthi wontenipun dina bodho halal bihalal awak dhewe do kumpul, do kompak, do nganakake pengajian alhamdulillah. Mula kula wau Pak, medun saking montor kan. Ningali jenengan niki wah ati kula takjub. Ati kula seneng, ati kula iba. Ing atase pengajian nang kampung, pengajian nang desa, ning sing rawuh kok ewonan. Sing wedok-wedoki tak itung ana nek 20.000. Bapak-bapak pating trempel, cah nom-nom do pating jragong kae, ana sing kejengkang barang kae. Ana nek 15.000. Alhamdulillah. Niki nandhakaken wong mlereng isih do seneng ngaji, isih do seneng pengajian, insya Allah dadi ahli swarga kabeh. Allahumma amin. Sing dawuh ki kudu aku kan, sing dawuh niku Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh ngeten, man salaka tariq
yaqulubu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Mau wis tak alam sing rawuh ki akeh. Boso ono lagu-lagu kiraat diwaca ibu-ibu sing jawab Allah kok tok mbeng wong telu. Siji Mbak Yu Jumina, loro Mariati, karo mburi bojone Yono kae. Ono bojone Yono. Karo kae sing gesenden bojone Kang Sutris kae lho. Ono ora Yono. Yanto ono Yanto. Ndi Yanto? Karo kae bojone Kang Yanto. Walah. Kok ya wis kumpul nang kono to jan koyo nganten anyar to, Bang. Masyaallah. Napa wong mriki niki, Pak? Bune ana kiraat-kiraat diwaca, ana hadis-hadis diwaca do njegidhek ngeten iki, Bu. Mula tak dongake sing kersa jawab Allah rejekine lancar. Urusane lancar. Cepet munggah haji. Sedane husnul khotimah. Sing jawab Allah. Mula tak baleni ora iki. Baleni mboten, Pak. Kaya guru TK rapopo ya, bulan baleni. Man salaka tariqan yaqulubu fihi ilman sahalallahu Gumun bar seneni kok. Pak tak paringi pirsa rahasiane wong wedok, Pak. Wong wedok iki janji kok umure wis 40 tahun menginjak 50 tahun titenono titenono. Kae wong wedok wis mulai angel kandhanane. Ya apa ora, Pak? Sampeyan tak bilane kok ingah-ingih ngono to, Pak? Bilani tenanan kok malah gelolak lolok kok mon. Contoh sing paling ketok, Pak. Sampean malam Jumat kepingin sunah rasul. Ngerti sunah rasul? Main lato-lato. Ngerti lato-lato? Etek-etek. Sampean malam Jumat kepingin sunah rasul kok bojone sampean wis umur 40 tahun 50 tahun titenono jajalo nek ora digetak ra gelem jengking, Pak. Ya ora, Pak. Mburi ana sing batin wah tahun ngarep rasah ngundang kiai bedigasan kae. Dundang ado-ado tekan kene malah ngololo ibu-ibu nyeng yo batin ra dundang rene meh rapateng. Boleh undangan liyo paling ngocor undang rene yo amplope min 150 to. Gitu ku solarat siji. Masyaallah. Kula karo amplop ki ora ngarep-arep. Amplop ki lak trimane kertas putih tok to. Goreng ora enak. Masak yo ambyar ge apa to amplop. Muni isine ngono. Bu tak tanglet. Jenengan diaturi Pak Lurah kumpulan ting kepala desa, ting kantor kepala desa, bali diamplopi, mboso dibuka isine kelaras gedang gelem. Lah ya ora gelem to. Amplop iki ora penting kanggone aku. Isine ya ora penting. Sing penting niku angkone. Sing penting apa, Kang? Ong. Kene iki nek ana kiai dundang angkone iki kandel kok tipis, Kang. Kandel. Ha yo isine blabak yo kandel. Masyaallah. Tur kula ora biasa, Pak, bar ngaji kok terus diamplopi yo dislepke nang sak jas. Mboten biasa. Lah biasane pripun, Gus? Ditransfer. Kiai gaul.
kiai milenial, kiai masa kini, kamu nanya. Koyo nang TikTok itu, Mbak. Awas, kamu jangan sampai rindu, Mbak. Rindu itu berat, cukup aku saja. Kamu nanya, kamu nanya. Nanya balang gelas kue. Nyanyi meneng. Kose. Masya Allah. Delok jam sik. Wis jam setengah songo iki. Sopo muni kiai gutil ngono kae yo. Tobat nan kok. Iya engko ki engko tak paske jam iki santai wae. Ra apa-apa telak jebrake. Wah, tobat. Balik sampean. Nyong tak medun sampean tekan isuk-isuk ya. Lanjut ya Bu nggih. Kanjeng Nabi dawuh man salaka tariqon. Cara dimaknani pesantren. Man utawi sapane wong iku salaka lamun ngambah dalan sapa man. Tariqon ing swijining dalan. Jenengan kersa ngambah dalan saking dalem dugi mriki Bu, tak tanglet sampean saka omah rene ngambah dalan ora Bu? Ngambah dalan ora Pak? Sampean yo ngambah dalan. Kayane numpak pit ya. War-war saka kaya ngono saka ndi? Saka pusen kae. Jenengan mriki ngambah dalan kanthi ikhlas sing manah nderekke pengajian. Kan kene Kanjeng Nabi dawuh sahalallahu lahu tariqan ilal jannah, bakal digampangake dalan temuju swargane Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Ing mongko sing jenengane ngaji niku lak ra modal to Kang. Ibu-ibu rawuh mriki modale namung kalih, siji kuping loro bokong. Siji kuping loro bokong. Kuping gawe ngrungakake, bokong gawe jagong. Ake sing ngadeke tak kira ya rada lali bokonge kae. Masya Allah. Nenek piantun putra, bapak-bapak modale nambah siji Pak. Siji kuping, loro bokong, telu rokok. Rokok yo macem-macem Pak. Nek nang sak duite akeh yo rokoke biasane gudang garam. Ora pateng duit-duit biasane rokoke 7-6. Nanggon sak babar blas ora ana duite njuk biasane rokok elin. Iki sing paling akeh iki. Ning sayang-sayang kiai ini kok durung ana rokok. Ana sing muni rokok jaluk paelo. Wonge malah langsung rono. Masya Allah. Wis ana rokoke tenang mawon. Jenengan rawuh mriki ganjarane kok swarga alhamdulillah. Ing mongko paling seneng kula niku nek ana pengajian yuk sing rawuh ibu-ibu sing do tasih cantik-cantik niki alhamdulillah. Arak ngaji saking semangate ngaji lho le ijin ro bojone awit bar subuh Mbak. Ijin matur garwane arak ngaji awet bar subuh apa ora jos tenan wong mlereng niki alhamdulillah. Masya Allah, ting mriki subuhane jam piro Kak? Jam 3. Wong Jawa waton jeplak wong ngono Kak. Jam piro Pak subuhane kene Pak? Setengah gangsal. Jam 3 bengi Masjid Agung Kandangan niko pun kumandang tarhiman Mbah. Kumandang tarhiman. Tarhimane pripun ngeten. Shalatu wassalamu alaihi ya imam al mujahidin. Kumandang tarhiman.
kula begitu kumandang tarhiman langsung mak jenggirat tangi bu jam telu bengi mak jenggirat tangi bantale tendia selimute tendia sandale tendia jam wekere tendia bojone wah jan gawat tenan iki iya pak sampean kok ditendangi ro bojone berarti jenengan iki korban tendangan maut pak iyalah jan kok misahake wong kene iki masya Allah pun wungu jam tiga dalu terus menuju lepen nang WC epyek-epyek terus nguyuh ya bu ya nguyuh ki basa ngoko basa kramane napa pak basa kramane nguyuh ki apa kan pipis pipis nek cah bayi nek gerang-gerang kowe sampe yo ngacar wong wis tuwa kok isih pipis wae seni seni pun rampung seni rampung nguyuh lebar nguyuh terus napa bu aja wudu sik cewok dhisik lebar cewok resik terus wudu wangsul ting kamar njuk salat tahajud nggih bu nggih salat tahajud nang sajroning salat tahajud lebar salat tahajud rong rakaat syukur-syukur patang rakaat ndongaake garwane ya Allah Gusti mugi-mugi garwa kula pinaringan rejeki ingkang lancar ingkang kathah Allahumma amin ya Allah Gusti muga-muga garwa kula pinaringan panjang umur Allahumma amin ya Allah Gusti muga-muga putra putri solih lan solihah amin Allahumma amin ana wong wedok gelem donga nang salat tahajud bu masya Allah dongane mandi sebab salat tahajud niku nek ana wong wedok donga ares niku bergetar ares bergetar pak krungu rintihane suarane wong wedok sing donga nanggon salat tahajud masya Allah ares bergetar nek ana ares bergetar niki menandakan nek ana donga sing diijabah dening Gusti Allah ares bergetar pak wong lanang-lanang ya cok bergetar kae ora percaya takoni nek wong lanang-lanang mlereng nek ana rondo anyaran to pak cok bergetar ora pak padha karo cah nom-nom roh biduan lah ya bergetar to aku ki asline ya bergetar awit mau ki ning tak tahan jane kiai mosok ketok-ketoke bergetar ya wagu to masya Allah niki salat tahajud mula ayo do ngaji sing semangat insya Allah kabeh sing rawuh dadi ahli swarga Allahumma amin ya rabbal alamin liridho illah wali syafaati rasulillah wali ijabatil mas'ul al-fatihah a'udzubillah nasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahman rahim malikumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin mekaten lan semanten ingkang waget dalem aturaken kathah kalepatan nyuwun pangapunten matur suwun sanget sampun kersa mirengaken usikum wa iyaya bitaqwallah assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh dongane Pak Kiai Muin ampun bibar yen nggih ngentosi dugi donga Mangkaten adicara inti pengajian saking panjenipun Gus Muhammad Said Lina Gofar dipun aturaken kungi matur nuwun adicara ingkang urut 6 nenggih waosan berkah doa kula sunaken dumateng panjenipun Gus Fakhrul Muin kanthi menika
wadal sah sesono kaulo aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi pengaosan saat wekdal punika mekta keberkahan lan ugi kemanfaat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidil awalina wal akhirina wa sallim wa radhiyallahu tabaraka rabbana wa ta'ala qul sahabati rasulillahi ajmain. Hamdan yufi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wajhikal karim wa 'azimi sulthanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidina wa li auladina wa li masayyihina wa lil ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladzina amanu rabbana innaka ghafurur rahim. Allahumma barik lana fi majlisina hadza dhanban ila ghafarta wala aiban ila shadarta wala makruban ila nafasta wala hamman ila farajta wala sa'ilan ila ajabta wala daynan ila ataita wala asiran ila yasarta wala maridan ila safaita wala hajatan min hawaij dunya wal akhirah ila qadaita hayya arhamar rahimin. Allahumma taqabbal wa awsil sawaba ma qara'nahu minal Qur'anil Adib wa ma halalna wa mastaghfarna wa masallayna ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anzil rahmatan wa barakatan fi Ramadana wa taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa qu'udana wa tadarru'ana wa takhassu'ana wa tamim takshirana. Ya Allah, ya Allah, ya malaikat dunia wal akhirah. Allahumma ya alim sultan, ya qadimal ihsan, ya daiman na'ma, ya basitur rizki, ya kasiral khairat, ya wasi'al ata, ya dafi'al bala, ya sami'un du'a, ya hadiran laisal bighai, ya mawjudan inda sada'idi, ya khafi'al lutfi, ya latifas sun'i, ya aliman la yakjal. Iqdil hajatina ya Allah, iqdil hajatina ya Allah, iqdil hajatina ya Allah, wa hasil maqasidana, maqasidid dunya, maqasidil akhirah, birahmatika ya arhamar rahimin. Isma' du'ana ya Allah, isma' du'ana ya Allah, bi khasa'isi lutfika. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata mal abrar. Ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bishiril fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.